gameng gumuruh suarane langit gumleger gebyaring kilat kaya arsa hanyigar jagat swasana tumlawung agawe bingung angin wengi tumanduk ing sarira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg njegreg datan kantenan kang den pandeng sakedhap handulu akasa mulat sela selaning mega ingkang lumayang soroting rembulan kang remeng-remeng kaya gegambarane ngalampati senadyan lakon wis kapungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandhu Dewanata Sudarmanira para Pandhawa parandene hanggung nandes ing pulunging ati risang Werkudara ing raos andadosaken datan ayem lan jenjem lamun dereng saged nyuwargakaken Sudarmane nenggih Prabu Pandhu dalah Sang Madrim. Nadyan silih bapa piung kaki nini sedulur nyang sana kalamun murutan Nora pantas yen den nuta ya jagat ya dewa ya Bathara aku dewa saka kayangan Sela manumpeng Bathara Yamadipati Bratasena Werkudara iki wis titi kala mangsane Sudarmamu Prabu Pandhu Dewanata apa dene Dewi Madrim nampa paukuman nampa pasiksan saka para Jawata ing palungguhan iki uga wong tuamu wong tuane para Pandhawa Pandhu karo Madrim kasendal mayang cinemplungake ana neraka Yamani.
Begegek ugek sadulita hemel lae menawi mboten sisip ing pamawas punika ndara kula ing Jodipati Raden Bimasena. Gus, sak sampunipun Paduka Ndara Werkudara sembada ngentukke ilmu ingkang sinebut ilmu sangkan paraning dumadi utawi kawruh kasampurnaning urip saking Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng guru sampeyan Pandhita Durna ing Sukalima. Kedahipun Paduka seneng kudune sampeyan niku bombong. Lah kok niki kula sawang malah tiba kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnan lah kok malah ketinggal sedih. Dek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara Werkudara. Sampeyan niku kalebet sentananing praja utawi pejabating negara. Sentana praja niku beda kaliyan kawula. Nek kawula mung wenang ngukur marang kodrate, ning nek pejabating negara niku wong sing sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan niku sedaya enten tangane sentana praja. Nek pejabating negara susah, negara niki nggih badene melok remuk bubuk dadi rempon. Gus, mbok inggih boten ketang sak kecap, boten ketang rong kecap. Sampeyan kondo dateng Semar. Semar niku dateng alam Padang dikodratke dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodratke dadi batur. Batur mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos? Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena kula aturi paring pangandikan yen gur meneng wae gek kapan rampunge lakon iki, Gus. Sino karata mretara tantu ning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tantu kena tinulado diasil rewulan dadari Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar Badranaya.
Awit dikaya ngapa lan kepiye para Pandhawa rumangsa sepi ngiwa nengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa? Waleh-waleh apa Kakang? Atine Werkudara rinidu dening wewayangan. Pengangen-angenku ora bisa wening. Ora liya sak sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para Jawata. Kakang Semar, nadyan rikala semana Werkudara isih enom. Barandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang saka cipta pengangen-angenku. Luwih sedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa ana madyaning kawah Candra Dimuka. Kakang Semar, Werkudara dadi anake lanang kamangka pangudang-udange wong tuwa marang anak. Bisa anak Anung Anindita dadi bocah lanang sing mursid. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad. Kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kakang Semar, ora ketang seklimah aku wene ana kali damar supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa tak tindakake. Kyai Semar, iku saknyatane Ganjan seret pinangun wonten ana luri rinestan muni rinanggo kirungang merasa kang miyarsi
wilahing sekaring bawana langgeng Kakang. Kakang Guna Resi Narada. Welut wisa banteng lareng kawula wonten punapi Adi Guru? Marmanipun paduka Kakang kula piji mangayun awit wonten ingkang badhe kula suwunaken pirsa. Babakan kahanan ingkang hanimbrung wonten kayangan Jonggiri Sailaka ing dinten sakmangke Kakang. Nun inggih Adi Guru, Kang Oraka namung sumedya ngangkulungaken jangga hanilingaken karna sumedya ormentas sabda-sabdanipun pangwasa tunggal kayangan Suralaya Kakang. Dinten sakmangke Suralaya nedheng ke Taman Gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja. Kahanan ingkang kados mekaten kala dadosaken goreh orongeh bingung dilulungan para hapsara miwah hapsari. Sareng kula tlisik Kakang, undraning perkara kala wau kadaya saking titah Pujangkara Aratu Ngamarta nun inggih Ratu Ngendra Parahasta, si Puntadewa nun inggih Yudhistira Kakang. Mangke riyin lah kok saged Puntadewa ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika ngagem dasar napa, ngagem wewaton menapa Adi Guru Kakang? Puntadewa nggadahi dosa kalepatan cacah wonten kalih. Dosane Puntadewa wonten kalih lakar kados mekaten Kakang. Napa kemawon Adi Guru? Dosane Puntadewa napa kemawon? Setunggal. Puntadewa sampun wani ngagem jeneng Puntadewa. Kamangka Punta menika tegese linuwih, dewa wis ngarani. Maknane Puntadewa wanuh wani nepak mbun-bunane para Jawata. Dosa angka kalih. Puntadewa wantun ngagem busana sandangan agegelung keling. Kamangka Kakang, kamangka ingkang wenang ngagem gelung keling menika namung para brahmana ingkang sampun buntas ing kawruh pana ing ilmu agal miwah lembat. Tuladhanipun Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sapanunggilipun. Inggih kanthi dasar kalih sabab kala wau Kakang, kayangan ripalenggan sakmangke kahananipun saged geger pateteran Kakang. Jagat Dewa Batara jagat pangestu Kara. Angudhare tyasriwut Purwati rawat hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalah hati tanwandi pinardi bloko kacoronan kang hambek juti telah pragenjong pak pong buk bolong rokok kecemplung sawah nganti kobong entek bengkok entek omah ngebuti barang anding bokong lah iki gegeret ternyata Puntadewa Kakang. Oh nggih. Puntadewa Ratu Ngamarta niku to? Nggih, lakar kasinggihan Kakang we. Dosane Puntadewa wonten kalih. Setunggal ngagem jeneng Puntadewa. Punta niku linuwih dewa wis ngarani. Puntadewa tegese wani ngembari panguwasaning para dewa. Angka kalih dosane Puntadewa ngagem gelung keling. Kamangka gelung keling niku sing menang ngagem nuwun inggih para brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun. Oh nggih. Dados kanthi dasar kalih sabab kala wau ingkang dados dosa kang sarta kalepetanipun titah Pujangkara pun Puntadewa. Lajeng kersanipun Adi Guru kadosa pundi? Kakang.
Sakmenika Kakang Narada kula aturi tumedhak wonten Madyapada tumuju wonten ing negara Ngamarta. Mrepeki ungganing Puntadewa. Puntadewa kinen ngadhep mring panjenengan ingsun. Puntadewa kinen sowan marak mangarsa wonten ing Kahyangan Jonggring Sailaka ripalenggan sakmangke Kakang. Puntadewa didhawuhi sakniki ugi lho nggih. Sakniki ugi jenengan tumurun wonten Ngarcapada mapak Puntadewa supados sowan wonten ing Kahyangan. Dados kula ken medhun sakniki nuwun inggih. Seragame mboten usah seragaman Kakang. Pokok sampeyan gelem gender kula pun bungah Kakang. Nggih. Trawaca dawuh mangkat iku paduka kang ora kana namung nangestokaken dawuh. Nuwun inggih. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Pasiksan ingkang badhe anempuh Puntadewa menika kagem pepiling tumrap para satriya ing bumi Nuswantara lan jagat raya supados satriya boten nilaraken jiwaning sinatriya Kakang. Nggih. Ola arsa tumedhak wonten ing Njanaloka arsa mrepeki ungganing Ratu Ngamarta Puntadewa. Lho nggih ngatos-ngatos Kakang Narada. Dewa Sukata marang soreng prang ngutani arum-arum ngentan wing awiyat Narada ngebalani topat paduka ingkang miji kula pun durga marak wonten setinggil jonggring sailaka kados pundi dhuh pukulun nyambung pirembugan tri ari kawuri utawi 3 dina kepungkur sesambetan kalian dosa kang sarta kaluputanipun Ratu Ngamarta pun Puntadewa ingkang mahanani Kahyangan menika geger. Uwis Durga uwis. Eri palungguhan iki panjenengan ulun wis perintah marang Kakang Gunaresi Narada supaya nimbali si Puntadewa supaya tumuju marang Kahyangan Suralaya. Sakwise kaya mangkono Durga, iki mengko Puntadewa bakal sun pidana kasendal mayang manjing jroning kawah Candra Dimuka. Kedah mekaten pulun, kedah mekaten anggepe apa? Puntadewa menawi Puntadewa maksih meger-meger urip tartamtu Kahyangan boten badhe manggih ayem kang sarta tentrem pukulun. Kula janji menawi mangke Puntadewa sampun kasembadan mati
menawi Ratu Ngamarta sampun dumugi ning pejah. Yuh, paduka pukulun arep njaluk apa karo Durga? Badhe kula turuti, badhe kula sembadani pukulun. Kowe janji Durga? Nggih. Ibaratipun paduka seminggu badhe njaluk jatah ping 18 badhe kula turuti pukulun. Oh iya. Iya. Nek perlu kalih kayang yo. Durga isa, Durga isa. Iya, Durga iya. Saiki ana sesanggeman tumrap jeneng kita Pramoni. Menapa ingkang kedah kula tindakaken duh pukulun? Durga. Muduna ana Madyapada mbok menawa iki mengku ana sing ora narimakake kalamun Puntadewa kacemplungake mring Candra Dimuka. Jeneng kita sakwadya balamu saka ndandang mangure kang kudu cancut mandang. Ampun kuwatir pukulun malah sakmangke kalilan kula badhe nyuwun pamit menawi Puntadewa sampun minggah dhateng kayangan yen ana bobol boroting perkara Bathari Durga ingkang saguh ngrentengi ndase Pandhawa lintune pukulun. Iya duga ginawa ngati-anti aja nganti keri Pramoni.
jelanganira sang nahar pati lampah hiro alon Wijilangan nira ginarbek badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambahe para warga Gong ing Praja Ngamarta. Yayi Werkudara, mbarep kakangku ana dawuhmu apa? Sawetara wis Sabta ari tegese wis 7 dina nganti tekan ing ripalungguhan iki. Aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana sanggar pamujan Praja Ngamarta. Saperlu nindakake olah puja, olah brata ewadene Yayi. Ewadene nganti tekan dina sakmengko pun Kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe si Adi Werkudara. Yayi, gandeng sakmengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone meladi hening, padha jogar anggone padha tarak brata ora ketang seklimah pun Kakang wene ana ngerti Dimas. Mungguh apa to sababe dene si Adi Werkudara nganti kadang para Pandhawa supaya nindakake olah puja ana madyaning sanggar pamujan iki. Mbarep kakangku Werkudara piye?
pancen wis dadi tekate Werkudara aja ta mung itungan dina taunana windanana yen durung tekan panjangane Werkudara aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki mula aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene mbarep kakangku Janaka lan kembar Nakula Sadewa gelem melu-melu tapa brata mapan ana sanggar pasemeden iki. Dimas, ingkang mangkono pun kakang kepengin ngerti ya Yayi. Apa to darunane ingkang ginebeng sadurunging penggalih Siadi? Mara gage Siadi enggal matura kelawan pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela Dimas. Mbarep kakangku anane Pandhawa bisa urip ana alam padhang merga ana sing anak-anakake kabeh wis cetha kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunti ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu kamangka Pandhawa 5 cacahe kuwi ibarate kaya rong wadah ingkang wadah sepisan barep kakangku aku lan Janaka ewadene wadah kang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana tepet suci manjing ana alam pamancat ngerti yo senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak ujare para sepuh padha ngendikake swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune anak yen anak tansah ngerti mring wong tuwa tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal kuwi mujudke kaswargan tumrap wong tuwa nanging kosok baline senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih mlegedhu saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane ning yen kelakuane merusal kelakuane anak mbedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Dimas, apa nyoto aturira Siadi? Banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kok aturake nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim walien rasamu walien sarungmu barep kakangku nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara sabab aku wis ngawruhi dhewe nalikane bapakku Pandhu sinendal mayang dening para dewa nganti tumeka dina iki Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napakake tapa brataku muga bisa dadi daya kekuatan nggone Bapak Pandhu bakal munggah ana swarga Tundasana lan niatku wis gembleng niatku wis nyawiji ora bakal aku metu saka sanggar pamujan iki yen to Bapak Pandhu durung munggah ana kaswargan jati mbarep kakangku. Permara reh mangus wamya ngambreng kadhi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung risang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah humyus hamara wayah to Dimas Yayi Werkudara Yayi
bareng Siadi Kondo kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalihipun kakang ingkang mangkono pun kakang prasapa ora mung Siadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan nadyan Puntadewa semono uga bakal anyeng kuyung apa kang dadi lekase Nyai Njodimati lamun Bapa Mandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati pun kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki ya Dimas semanten ugi kula kakang Mas kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun kakang Bimasena Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan menapa ingkang dados niatipun kakang panenggak semanten ugi kula kakang Mas semanten ugi kula kang rayi kakang Mas wah bombong rasane atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha anjurung niate ora kudara ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun kakang durung suwe anggone weruh babagan panandhange Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Madrim kang mapan ana kawah Candradimuka miturut panemuku kaya ora tinemu nalar ora ketemu nalar dasarmu apa barep kakangku ngelingi marang Kanjeng Rama Pandhu sugenge tansah nyeramakake marang kabecikan ora nate singlar saka kautaman kaya-kaya jagat iki kebrebegen marang darmane Kanjeng Rama Pandhu Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pemayung budi rahayu nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka mbarep kakangku sak becik-becike wong mesti ana alane mengkono uga kosok baline sak elek-eleke menungso mesti ana sethithik tumindak becike Bapa Pandhu kuwi mung manungsa lumrah isih kedunungan ina lali salah apes kelawan pati kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalika sugeng ana alam padang kepiye mungguh gancare Dimas pun kakang kepingin ngerti piye larah-larahe kepiye sejarah kang sarta panandhange Bapa Pandhu rada maja lungguh mbarep kakangku Adyatur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miyang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi barep kakangku warek udara kepiye duk kepungkur nalika Ibu Madrim garbini utawa mbobot adiku kembar Ibu Madrim ngidam kaworan kepingin numpak wujute Lembu Andini kamangka Lembu Andini kuwi titiane Bathara Guru saka tresnane Pandhu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kayangan ngampil wujude Lembu Andini Bathara Guru menehi syarat
bakal disembadani pamintane ngampil wujude lembu andini. Nanging besok yen wis murut kasedan jati sukmane Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana kawah Candra Dimuka. Saka gedhe tresnane Bapa Pandhu marang Ibu Madrim, Bapa Pandhu nyarujuki syarat kang didhawuhake dening Manikmaya. Kok Siadi trawaca nggone nyeritake kahanane Bapa Pandhu krana Werkudara ngawruhi dhewe. Babarna Dimas. Nalika semana Bapa Pandhu gerah santer awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko. Jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandhu. Dumadakan ana angin sumribit milir. Tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Yamadipati. Kabeh wong sak negara Ngamarta padha kesirep lan turu kaya babatan pacing. Sing ora turu kena kemayane Yamadipati mung loro, siji Kakek Abyasa, loro Werkudara. Mula aku weruh nalika Yamadipati njabut nyawani Bapa Pandhu. Nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan, tumuli aku mlumpat nututi Yamadipati. Kakek Abyasa uga nututi marang lakuku bareng tekan kayangan. Kaya ngapa rasaku? Kaya pedhot-pedhota jantungku. Nyawang kanthi mripatku dhewe bapak sing ngukir jiwa ragaku cemplungke ana kawah pasiksan. Nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sajroning kawah, nanging dipenggak kelawan Kakek Abyasa merga durung titi wancine. Merga durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Sudarma. Mula nganti tak rewangi Tapa Brata mapana sanggar pamujan. Ingkang wigati aku bakal gawe cara supaya Werkudara bisa ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kaswargan sejati. Mula marep kakangku Tarunana Windanana yen para Jawata durung ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kaswargan jati. Kagatri sanggapirang ngurinangkul ginempit kempit dosa ngerep naning bawana lah ing kono ta wau minggah aning kayangan Raden Bimasena Radyan Janaka dalah kembar sesarengan kalian Kaneka putra. Awit dados wakile Sang Pambayun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa Kocap. Ing pagedhongan Dewi Kunti tali brata wis mirengaken wasing pirembakan para Pandhawa dalah Bathara Narada. Dupi pirsa para Pandhawa binanjut ing Deweng Kayangan. Ya krekat Dewi Kunti hamrepeki keng putra Prabu Puntadewa kalian tawang-tawang tangis.
aku bocah bagus. Anak mbarep kang dadi wakile wong tuwa. Kowe dilairake dhisik. Kepengenanku supaya Puntadewa bisa ngayomi ati-atine. Kudune kowe bisa ngayomi lan ngayemi ati-adimu. Nanging kenang apa kowe kok tegel karo adimu Werkudara? Werkudara mbok kon dadi wakil. Apa kowe lali Puntadewa? Biyen nalika kowe rabi sing ngleboni sayembara, pamanmu Gandamana kuwi adimu Werkudara. Kowe mung kari nemu penake kowe iso dadi ratu ana Ngamarta kene. Sing mababati alas kuwi adikmu. Kowe kon perang ora wani. Bareng adimu iso nelokke bangsane Jem. Kene dadi negara apik. Adimu Bratasena sing notohke nyawane ya ora gelem dadi ratu. Mergo adimu pengen mulyake kowe. Nanging kowe ngemut kula krasa legi mbok untal sak lodonge. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kuwi kowe dudu Werkudara. Nanging yo kene malah adimu si Werkudara dicemplungke kawah Candradimuka. Kowe ning kene isih mangan enak, turu kepenak kemul Raja Brana adikmu mati. Kebacot kowe Puntadewa. Aku gelo nglairke kowe, aku gelo. Aku gelo kowe tegel karo adimu. Tegese aku ya tegel karo kowe Kangko. Tak jaluk banyu susu sing mbok cecepure dewasamu Kangko. Kok banget kowe Puntadewa. Puntadewa, kowe mati rasamu Puntadewa. Ilang pikiranmu Puntadewa. Kowe dadi menungsa sing ora ngerti marang lelabuhan. Kowe mukti wibawa keceh Raja Brana. Kuwi sing duweni labuh gedhe adikmu Werkudara. Nanging kene kowe tegel marang patine adi-adimu sing duwe labuh gedhe marang kowe. Puntadewa, kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomane adi-adimu. Mirang-mirangke wong tuamu Puntadewa, kowe kuwi wong apa? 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 Jiwa manjing.
Yaksadara rupane sedeng nalendra yaksa alaku kang malwaya ingkang wah bojleng iblis laknat padha cek-cekan awakku malih mbledhos sak gunung anakane dewa aku bakal munggah kayangan dewa ora adil yen dewa ora bisa njejekake adil yen dewa ora bisa njejekake adil dewa Amra kang bakal ngosak asik kayangan Suralaya aku bakal ngrangsang kayangan aku dudu Puntadewa iki Dewa Amra Tandangan raja sindene ben nyambut gawe aku koprol etungono ya Oke. ya woi 1 ho ha ho a ho a golek pasaran Rumah Wayun Sang Yaksendra Gura rupa mangsas kati pangsam pal keprapal selo kapal lasat satu lumah mangungsi kagiat kagut kang Joko Joko
Dewa Bathara jagat mangestungkara Darpasura Dar. Nuringgih Sang Tandya Barari. Padha winanteng Karaharjan Darpasura. Nggih. Niskala lampah kula mboten wonten alangan setunggal menapa syukur saiki aku arep takon karo kowe ya Dar. Panglet babakan menapa Sang Tandya Bathari sing marake kowe sugih sapa? Paduka. Sing iso ndadekke kowe ratu sapa? Paduka. Kowe bisa kondang kaunang-onang kajora saindenging jagat raya merga sapa? Awit kula muja dhateng Paduka Sang Tandya Bathari Durga. Kowe sing marai laris sapa? Paduka. Ning ya kuwi ya Darpasura. Ibarat HP kowe iki ces-cesan. Kowe kok lekas tanggapanmu arang-arang kowe rene tak ces meneh kok ora laris meneh. Ning ya kuwi jer basuki mau apa ya apa sing mbok jaluk kelakon matane kowe ora lali seminggu pisan kowe kudu ngeloni aku, paham? Nggih, kula mboten badhe supe. Kok nganti lali ya seminggu pisan ora ngeloni aku ya dadi dalang ceng-cengpo kowe. Kowe nek pangin laris kudu muja ning aku kudu ngeloni aku. Nggih. Ora ki tanganku dadi selundupanmu. Nggih. Nggih. Lajeng kersa Paduka Tandya Bathari Durga amiji kula wonten perlu ngene kabar wis mebar pawarta wis warata. Negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan, kecalan kekuatan. Ya, kaya dene gajah tanpa trale, macan tanpa siung, ula sing tanpa wisa, yaga sing tanpa dhuwit. Oh nggih. Klentrak-klentruk. Pandhawa dina iki nampa paukuman bakal disiksana Kawah Candra Dimuka. Janjane kabeh mau ya saka reka dayane Bathari Durga. Bathara Guru tak pengaruhi supaya gelem mateni Pandhawa satemah ngutus Bathara Narada supaya ngongkon Pandhawa munggah kayaan kerben cemplungke ana Kawah Yomani. Jane Pandhawa ya ora duweni salah, jane Pandhawa ya ora duweni luput, jane Pandhawa ya ora duweni dosa. Ning tak golek-goleki kesalahane Pandhawa. Nggih, lajeng intinya inti Darpasura. Iki jane mung kanggo srana perang gagal, ngono. Sing saiki penonton saiki sing penting mudeng ngono ditanggap wong wis ngono beres. Basamu rasa muluk-muluk Darpasura, ya Dar. Nggih. Mestaken dawuh. Wis ta manut aku laris. Nggih. Mula saiki siagakno wadya balamu. Kret lampit brungkat kimpul wonten lanang nyekel gaman lading pangerti daging bathok wadahe getih. Digempur negara Ngamarta mumpung lagi kelangan kekuatan. Nggih, ngestaken dawuh. Sing ning mburi jenengmu sapa? Name kula pun Pinjungkala. Negaramu Parang Limbang. Ya. Kirapna Wadyabala gempur negara Ngamarta dadekke Karang Abang. Nggih, ngestaken dawuh. Gotong royong aja nganti keri. Kabeh 1000 bareng maju 100 bareng ambrus amit madal pasilan budal ini.
mampir